masalahnya iki. Napa? Kawat apa mentang-mentang mari ngalahno kowe. Tak dendam. Yo asline aku tuh ngono. Ayo wek. Tapi geng blorok iki gak oleh kalah nek. Masih. Jadi dadi kuasa. Oh, no tau, mentang-mentang ya, malah arek liwat dibalik kan. Balas ya, saya kita. Si ai rundingan si ai. Ya weh. Ayo weh. Ah, Weh, mana kak? Sampai jengkawat. hah? Mana kak? Mondar aja iki. Arani kono. Los tanpa pos. Kamu. Ayo. Nanti ane motor. Ayo weh. Konti. Motone yo. Apa ini ya? Lah. Kenapa? Kan rokok tahu apa nih kena dia. Ngombe-ngombe. Kene bokek ya apa nek tadi tuku iku. Itu barang-barang tadi ngene rokok. Mandu ya. Mandu ya? Aduh, kan gak ada duit arah. Gak ada duit bos. Lu mau duwe mau perang kan? Belas. Ayo, udah lo tuh kawan. Pangan-panganan tas iki lho, dua iki lho. Kene lho. Kene lho. Kene kadane. Oh ya. Wis lan udah lo tuh kawan, anu apa ta apa. Iki lho, kan kode 500.000. Iya. Lho, iki. Hah? 500.000. Salah. Paran lah nek pokok iki kok ya duit 500 iki ya. Tuku rokok ta Taruh di sana. semua waran wis ya. Ya apa aku kudu oleh waran bos kawan. Iya. Ya. Oke, Mulai. Yo, ayo. Kawan, wajib wali lewat sini. Lewat tawan. Sang mentang. Iki aku tadi. Iya, goblok kawan. Kok nang murah lho. Ayo malah. Mentang ini. Eh. Oi. Malah bakal ini. Ayo. Ayo. Mas. Sopo yang ngatemi kon? Apa sing ngatemi? Aku mati tataku. Dia temi ta? Yo. Semuanya. Kon ono kena ya? Yo oke. Wah, wis kena wis. Ayo loro wis. Tata. Ayo. Macam-macam. Ah wis. Ayo. Ngene iki. Ayo. Arep pembalasan. Kok lek wingi mari di atemi. Mari kalah. Ayo wis ngene gak terima ngene iki. Yo, ngene. Mosok arek gak lapo-lapot temi. Ayo mesti iku padahal kuwi sing salah lho, padahal kuwi begal lho wingi ya. Saiki begal maneh. Dapat arek mah di ndi?
paling ya kepegal wis. Ayo. Wis dimain ya, cek tuman arek. Yo. Mesti kene gengkuan tok. Ancene komplotan. Kalau arek iku. Ayo wis, parani. Woi. Kau mari ini cuma. Tapi loro lho, wani-wani nek kok nang mati sini ya. Coba nganteng. Ini apa? Apa ya, Pak? Malah pokok malah kan. Ayo. Hei. Sobat.